suluk. Nggih, suluk riyen. Ayo coba sepinten sepi. Sri Tinon langgenge pambyat busana maneka warna rangging kencana Rebak Retna Yogjan Bandira layoga meter Sindrang pandara sing maruta Sirna Gumarane meya mantian kumlepeteng dwaja soh prasta kayuga prapa Yogjan arep Puspitandra ing sete Ron sumawar katyupeng angin Kukila ambyar sumaban Andure wasumile aicho royo asano Sip, matur suwun. Niki sing Bekasi nyangoni beliau. Aku sing Ya, nyanyi. oke. Oke, siap. Ayo. Napa niku wau lagune napa? Perasan, Bu? Iya. Boten pun akhirnya Mbak Lia sing nyanyi. Nggih. Apa dong lagune? Anu Pak, nyangoni Pak. Sabar. Ya, oke. Lagune sabar, Mas. Yuk, oke. Yuk diaturke. Lagu sabar. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Pak Haji, matur nuwun. Nggih, Pak Martiano. Ya, Pak. Matur nuwun sangat. Pak Mul tetap joget di situ. Ayo karo nyawer. Oke, yo. Oke. Ya, oke, matur nuwun lah kanggo teman-teman. Nah. Yuk. Hiu Nale